Bismillahirrahmanirrahim. Inna ja'alna fi a'naqihim. Inna ja'alna temen setuhune. Inna temen setuhune ingsun ja'alna iku ndadekaken sapa ingsun. Ndadekaken sapa ingsun fi a'naqihim. Fi a'naqihim ing dalem pira-pira gurune. Aksarihim ing dalem pira-pira gurune aksarihim agelana ing pira-pira belenggu. Ing pira-pira belenggu fahiya mongko utawi agelana ilal adqani iku ilal adqani tumeka maring pira-pira janggut. Tumeka maring pira-pira janggut pahu mongko utawi mukmahuna mongko utawi aksaruhu. Mukmahuna iku mukmahuna padha ndangaaken sira kabeh. Padha ndangaaken sira kabeh. Ai rafiuna tegese padha ngangkat kabeh ruusahum ing pira-pira sirai aksalihim. Ngangkat kabeh ruusahum ing pira-pira sirai aksalihim weduna tur padha ngremaken absarahum ing pira-pira mripate aksalihim. Ing pira-pira mripate aksalihim li anna ambuda krana temen setuhune. Li anna amuda krono setu li anna amudal qali teman seturune kayune belenggu. Fi unukil magluli fi unukil magluli iku tetep ing dalem gulune wong kang den belenggu. Yadkhulu halim lebu yadkhulu halim lebu amudul ghali halim lebu amudul ghali tahta dakonihi ana ing sak ngisore janggute maglul. Ing dalem sak ngisore janggute maglul wayang na'uhu mongko nyegah amud ing maglul. Khafda ra'sihi ing dingkluke sirai maglul. Ing dingkluke sirai maglul. Wa hadhil ayat utawi ikilah ayat ala sabili tamsili ing atase dalane nyontoaken. Ing atase dalane nyontoaken liman keduwe wong layu minukang ora iman sapa man billahi kelawan Gusti Allah. Wa yatakabbaruna lan gumedhe sapa man iman kelawan wong gulat dan belenggu. Gulat dan belenggu apa yaduhu tangane man ila unukihi maring gulune man. Wa rafa'a lan den dangaaken sapa man ra'sahu ing sirai man ila sama'i maring langit. Den dangaaken ra'sahu ing sirai man ila sama'i maring langit. Falam yaro moko ora weruh sapa man
Malam yaro mongko ora weruh sapa man syai'an ing suwiji-wiji. Ora weruh sapa man syai'an ing suwiji-wiji. Wakila lan den ngendikaaken. Wakila lan den ngendikaaken ya utawi hadhil ayat ikhbarun iku nyeritaaken ngan ahwalil kufari. Nyeritaaken an ahwalil kufari saking pira-pira tingkahe wong kafir, saking pertingkahe wong-wong kafir fi jahannam ing dalem neraka jahanam, fi jahannam ing dalem neraka jahanam. Wa ja'alna min baini aydihim wa ja'alna lan dadekaken sapa ingsun, dadekaken sapa ingsun min baini aydihim saking arah-arah ngarepe aksarihim saddan ing aling-aling wa min khalfihim lan saking durining aksarihim saddan ing aling-aling fa'agsainahu mongko gawe papeteng sapa ingsun, mongko gawe papeteng sapa ingsun hum ing aksarihim fahum la yusirun. Fahum mongko utawi aksarihim la yusiruna iku la yusiruna ora weruh sapa aksarihim. Nazalat temurun hadhil ayatu, nazalat temurun apa hadhil ayatu ikilah ayat fi riwayatin ing dalem riwayat suwiji fi haqi Abi Jahlin ing dalem haqi Abi Jahlin, fi haqi Abi Jahlin ing dalem haqi Abi Jahlin wa sahibihi lan koncone Abi Jahl mim baini mahzumin, mimbani maghzumin saking wong Bani Maghzum. Wadhalika utawi mangkono riwayah, utawi mangkono riwayah anak Aba Jahlin temen sedulune Aba Jahl halafa iku halafa sumpah sapa Aba Jahl la in ra'aitu demi yekti lamun weruh sapa ingsun, weruh sapa ingsun Muhammadan ing Muhammad yusolli kang salat sapa Muhammad la ardokhanna mongko yekti ngepruk temen sapa ingsun, mongko yekti ngepruk temen sapa ingsun roksahu ing sirahe Muhammad bil hajari kelawan watu. Fa'atahu mongko nuli nekani, mongko nuli nekani Aba Jahl ing Muhammad wa huwa khali utawi Muhammad yusolli iku salat sapa Muhammad. Falamma rafa'a mongko semangsanane ngangkat sapa Aba Jahl al hajara ing watu salat mongko jimping, narikalane ngangkat sapa Aba Jahl hajaran ing watu salat mongko jimpi apa yaduhu tangane Aba Jahl ila unukihi tumeka maring gulune Aba Jahl wala siqa lan kantil, wala siqa lan kantil apa al hajar watu biyadihi kelawan tangane Abu Jahal. Falamma ada moko semangsane ningali sapa Abu Jahal ila ashabihi maring kanca-kancane Abu Jahal wa akhbarahum lan nyeritani sapa Abu Jahal hum ing ashab bima kelawan barang ya kang weruh sapa Abu Jahal ing ma sakoto mongko tiba
apa al hajar watu sakata mongko tiba apa al hajar watu utawa ceblok faqala mongko nuli ngucap sapa rajulun wong lanang min baini mahzumin nyatane saking baini mahzum ana utawi ingsun aqtuluhu iku aqtuluhu bakal mateni sapa ingsun ing Muhammad bihadal hajari kelawan ikilah watu fa'atahu mongko nuli nekani sapa rajul ing Muhammad wa huwa khali utawi Nabi Muhammad iku yusolli salat sapa Muhammad fa aroda mongko ngarepaken sapa rajul ayat miyahu ing yento balang sapa rajul ing Muhammad balang sapa rajul ing Muhammad bil hajari kelawan watu fa'akma mongko ndadekaken wuta sapa Allah Gusti Allah taala basarahu ing paningali rajul faja'ala mongko tumandang sapa rajul yasma'u iku ngrungu sapa rajul sautahu ing suarane Muhammad alaihi salam wala yarahu lan ora weruh sapa rajul ing Muhammad Faraja'a mongko nuli bali sapa rajul ila ashabihi maring kancane rajul falam yarohum mongko ora weruh sapa rajul ing ashab hatta naduhu sehingga padha ngundang sapa ashab ing rajul Faqalu mongko nuli padha ngucap sapa ashab masonakta ma ing apa sonakta agawi sapa sira kala ngucap sapa rajul maraaituhu ma ora weruh sapa ingsun ing Muhammad walakin sami'tu lan tetapi ning ngrungu sapa ingsun sautahu ing suarane Muhammad ala wa halalan ngalang-ngalangi baini ing dalem antarane ingsun wa bainahu lan antarane Muhammad syai'un apa syai'un suwiji-wiji kae hayatil ijli kaya tingkah bejet yang fuku hali ngubah-ngubahaken apa ijlin bi bidanabihi kelawan buntute ijli walau danautu lan lamun marek ingsun minhu nyatane saking ijlin la akalani mongko yakti mangan ing ingsun wa ba'da dalikalan ing dalam sakwuse mangkono kedadian ulama semangsane ngarepaken ulama aroda semangsane ngarepaken sapa Abu Jahal Muhammadan ing Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam layak diru mongko ora kuwasa sapa Abu Jahal ayyarahu ing yen to ningali sapa Abu Jahal wa fi riwayatin lan iku tetep ing dalem riwayat suwiji nazalat temurun hadhil ayatu ikilah ayat fito ifatin ing dalem sijine pepatah
Bito ifatin ing dalem sijine pepantan min Quraisyin nyatane saking wong Quraisy. Min Quraisyin nyatane saking wong Quraisy wadalika utawi mangkono riwayat anna nabiyya alaihi salam ma'a ashabihi sertani sahabate nabi kanu moko yen to ana jalisina yen ta ana sapa nabi lan ashab jalisina iku padha pinarak yauman ing dalem suwiji dina inda babil Ka'bati ing dalem sandingi lawange Ka'bah ing dalem sandingi lawange Ka'bah fakolat mongko nuli ngucap sapa Quraisyun wong Quraisy mongko nuli ngucap sapa Quraisyun wong Quraisy ta'alau mreneo sapa sira kabeh tak nak khudu hale ngalap kita Muhammad dan ing Muhammad ma'a ashabihi sertane kanca-kancane Muhammad wanat habu lan gawe lunga kabeh kelawan ashab ila jabalin maring gunung Abi Kubes kang aran gunung Abi Kubes. Fanak tulu moko nuli mateni kita Muhammad dan ing Nabi Muhammad. Moko nuli mateni kita Muhammad dan ing Nabi Muhammad ma'a ashabihi sertane kanca-kancane Muhammad, sahabat-sahabate Muhammad, waman utawi sapane wong la yardo kang ora rido sapa man dinahu ing agamane Muhammad nukhalli nguncalaken kita sabilahu ing dalane man nukhalli iku ngecolaken nukhalli iku ngecolaken kita sabilahu ing dalane man wa ila lan lamun ora panak tulu mongko mateni kita kullahum ing sekabehane Muhammad lan ashab wa ba'da hadhil musyawarati lan ing dalem sakwise ikilah musyawarah ittafaqu mongko padha sepakat ta'ifah min Quraisy wa atau lan padha nekani sapa ta'ifah min Quraisy ila Muhammadin alaihi salam wa ashabihi lan sahabate Kanjeng Nabi faja'alallahu ta'ala mongko ndadekaken sapa Allah Gusti Allah taala baina aidihim ing dalem antarane ngarepe Taifah min Quraisy saddan ing aling-aling wa min khalfihi lan saking burine Taifah min Quraisy saddan ing aling-aling lam yarau mongko ora padha weruh sapa Taifah min Quraisy Muhammadan ing Kanjeng Nabi Muhammad wa ashabahu lan sahabate Kanjeng Nabi Muhammad.
Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fa hiya ila adqani fa hum muqmahun. Sesungguhnya kami telah memasang belenggu di leher mereka, lalu tangan mereka diikatkan di dagu, maka karena itu mereka tertengadah. Jangan maksudnya artinya pripun? Sakwuse mereka sing badhe merjaya Kanjeng Nabi, sing dirangket, yang dibelenggu dengan mendongakkan kepalanya ke atas, menajamkan pandangan karena tiang belenggu berada tepat pada leher mereka. Ayat ini apa nggih istilahnya, mengilustrasi perumpamaan tentang orang-orang yang tidak beriman kepada Allah. Orang-orang yang takabur, golongane wong takabur itu wakil banget. Di antara lain krana kepinterane iki yo iso dadekne takabur. Lah kok saged, Bah? Iso sebab kepinteran ada yang mengangkat derajat manusia, dan karena kepinteran iku dhewe ya iso ngangkat hawa nafsune manungsa. Wah, aku pinter, makane dadi takabur. Eneng krana saking kekuasaane, karena dia mempunyai satu kekuasaan terus akhirnya jadi takabur. Entah itu di kalangan mana aja dan di kalangan siapa saja. Dene diwae ya sapa wae. Manungsa kabeh duweni sifat iman, mung gari awake dhewe iso ngreksa gak. Orang yang sedemikian rupa sing tangane kala wau dibelenggu dan diangkat ke dagu kepalanya, tertengadah ke langit sehingga tidak melihat suatu apapun. Jadi wis enek iki mung gangak, ora enek lan ora iso digluk niku boten saged. Maksude piye? Yo kemendul jenenge wong takabur. Rumangsa dhek iki luwih sakabehane wong liya dianggep remeh. Niku jenenge takabur. Eneng meneh mang krana ilmu wis, kekuasaan wis, krana jati dirine rumangsa ayu, rumangsa ganteng, rumangsa apik, niku juga bisa menimbulkan sifat takabur. Makanya ayat kalau wau sebagai perumpamaan tentang orang-orang yang tidak beriman kepada Allah. Nah, wis nek wong sing ngono ki mang sok benjing niku dadi dirangket sing dicagai ning gone ngisor jabute sing enek. Dikatakan bahwa demikian ini adalah berita mengenai pada zaman tersebut kondisi-kondisi orang-orang kafir di neraka jahanam. Makanya kalian masuk dalam satu bentuk lembaga pondok pesantren, yang paling utama kalian harus mempunyai pondasi yang kuat. Kayak eneng liyo hanya pondasi agama.
sing ning kono iku mang nanti ke depan bila mana terjadi hal-hal sesuatu apapun bentuknya iku ora iso dadekne pola tingkai atimu sing iso dadi kafire manusia. Karena sudah tertanamnya ketakwaan kita kepada Allah. Pola dunya kaya apa wis. Pondasi agamane kuat iku insyaallah akan terus tetap bertakwa kepada Allah. Wa ja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim saddan fa asaynahum fahum la yubsirun. Dan ayat ini pun turun temurun. Ada satu riwayat mengenai Abu Jahal dan antek-anteknya Abu Jahal yang diceritakan tadi. Arep berjoyo Kanjeng Nabi, dialang-alangi dening ngersakipun Allah. Aku akan membunuh dengan batu. Terus neng kono sing pertama kalau bareng diangkat, ternyata malah watune nempel ngoten wau nggih. Nempel ning tangane, begitu diangkat nempel ning tangane gak iso ubah. Malih arepe merjaya malih malah dibutakan, meripati dan sebagainya. Berbagai macam cara, bahkan terakhir neng kono diceritakan ya wes lek ngono gawe trik liyane wae. Pas waktu Kanjeng Nabi karo sahabatnya pergi ke gunung, kita serbu. Carane piye? Wong watu mang pas wae cedhek nalikalane Nabi pas salat wae arep tamblegi watu malah tak watu iki mang tahan kelep. Enggak usah dari jarak dekat, dari jarak jauh karpe-karpe digemplang. Begitu Nabi beserta para sahabatnya pergi ke gunung nopo wong Jabal Qubais, gunung Jabal Qubais itu jeneng. Lalu kita bunuh Muhammad dan para sahabatnya. Namun terlebih dahulu kita bertanya kepada mereka, siapa di antara mereka yang tidak meridhoi agama Muhammad, maka kita bebaskan. Sadurunge dipateni kabeh iki mah ditakoni sita-sita. Kok yo ora ben ape mateni kok jek nakoni barang. Sapa sing kafir ayo kalau aku bebasne wae. Dan jika demikian masih tetap meridhoi agama Muhammad Rasulullah, maka kita bunuh mereka semua. Setelah bermusyawarah, mereka sepakat untuk mendatangi Muhammad dan para sahabatnya. Maka Allah menjadikan di depan mereka itu nopo kono wau syatan aling-aling penutup atau benteng yang menghalangi mereka sehingga tidak bisa melihat Rasulullah dan para sahabatnya. Bila ini satu bentuk apa istilahnya gambaran atau ilustrasi perumpamaan bagi mereka-mereka yang tidak bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Cara Jawa ini jadi kualat lah istilahnya. Wani-wani karo wong tuwa, wani-wani karo guru, karo kiai. Dan pada intinya kesemuanya ya ojo wani-wani kepada orang lain yang memang benar-benar itu berhak dan harus kita hormati. Digambarkan sedemikian rupa kalau mau cara Jawa ini ya bentuk kualati awak iki, bentuk kualati awak iki. Kalau sekali lagi kami katakan kepada para tolabah sekalian dikirim oleh Allah di dalam satu bentuk pondok pesantren Adnan Al-Hadis yang kita cintai ini, ya semoga kita sedikit demi sedikit tertanam
ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sebagai benteng kita ke depan, sebagai benteng kita esok hari, atau sebagai benteng kita atau bahkan wasilah kita untuk masuk ke dalam surganya Allah. Wa fi riwayatin lan iku tetep ing dalam riwayat suci nazalat temurun hadhil ayat ing ikilah ayat fi haqqil musyrikina ing dalam haki wong-wong musyrik kabeh. Wa dzalika utawi mangkono-mangkono annahum temen setuhune musyrikin. Temen setuhune musyrikin kanu iku yen ta ana sapa musyrikin mustamiina iku padha kumpul kabeh. Padha kumpul kabeh fi majlisin ing dalem panggonan. Fi majlisin ing dalem panggonan wahidin kang siji minhum nyatane saking musyrikin. Faqala mongko nuli ngucap. Faqala mongko nuli ngucap sapa patuhum setengah musyrikin fi haqi Muhammadin alaihi sholatu wassalam syai'an ing suwi-wiji kolat dawuh Kola ngucap sapa ba'dun in ra'aitu lamun weruh sapa ingsun Muhammad dan ing Kanjeng Nabi Muhammad fa'altu mongko nglakoni sapa ingsun kada wa kada ada kaya musmangkini wa kadalan iku kaya musmangkini faja'a mongko weruh sapa an-nabi Gusti Kanjeng Nabi Muhammad alaihi sholatu wassalam wa qamalat jumeneng sapa Kanjeng Nabi indahu ana ing sandinge patuhum qira'a mongko nuli maca sapa Kanjeng Nabi surat dan Yasin ing surat Yasin ila qaulihi tumeka dawuh Gusti Allah fahum la yubsirun diwaca awal sampai ayat berapa tadi itu fahum la yubsirun wa ba'da dzalika lan ing dalam sakwise mangkono akhoda mundut sapa an-nabi Gusti Kanjeng Nabi alaihi sholatu wassalam qabdatan ing sak gegem min turabin nyatane saking lebu min turabin nyatane saking lemah utawa debu waromalan nyawuraken sapa Kanjeng Nabi ila wujuhihim maring pira-pira arah-arah raine musyrikin walihahu lan pira-pira janggute musyrikin wadahabalan keplayu wadahabalan lunga sapa Kanjeng Nabi min bainihim antarane musyrikin falam yarahu mongko nuli weruh sapa musyrikin ing Kanjeng Nabi wahum yang fuduna wahum hale utawi musyrikin yang fuduna iku padha ngipataken sapa musyrikin at-turaba ing lebu. Jadi begitu Kanjeng Nabi miyos di tengah-tengah musyrikin sahurne setelah dibacakan surat Yasin sampai fahum la yubsirun kalau wau ngan wujuhihim saking wajahe musyrikin walihahum lan pira-pira jenggote musyrikin yaquluna ngucap musyrikin wallahi demi Allah maro'ainahu weruh ing kita maro'ainahu weruh kita ing Muhammad wa masami'na lan wa malan ora krungu sami'na ing kita sautahu ing suarane Muhammad alaihi sholatu wassalam. Di dalam sebuah riwayat dijelaskan bahwa ayat niki diturunkan berkaitan dengan peristiwa-peristiwa sejarah Nabi kita Muhammad Rasulullah SAW yang terjadi di antara orang-orang musyrik
Memang benar-benar zaman semanten, istilah kata zaman jahiliyah, datangnya Nabi kita Muhammad itu memang benar-benar membawa satu pencerahan, bukan hanya dalam satu kelompok. Ingat, bukan hanya dalam satu kelompok atau satu kota atau satu negara. Kalau nabi-nabi yang lain, Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Ibrahim itu dalam satu kota atau satu negara. Tetapi kalau Nabi kita Muhammad Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam niki memberi pencerahan wong sak donya kabeh, memberi pencerahan, penerangan kepada bukan hanya sekedar satu kelompok, satu kota atau satu negara, tetapi seluruh dunia. Peristiwa itu ialah pada suatu ketika orang-orang musyrik berkumpul dalam satu majelis. Sebagian di antara mereka itu mengatakan suatu tentang Rasulullah. Aku melihat Muhammad berbuat begini dan begini. Dan dia abu-abu lah. Lalu Rasulullah datang dan berdiri di depan mereka dengan membaca surat Yasin sampai ayat apa kalau mau? Fahum la yubsirun. Sampai ayat ini tadi. Setelah Nabi membaca Yasin sampai ayat tersebut, mengambil segenggam debu lah yang dilemparkan pada wajah dan jenggot mereka, lalu beliau pergi nyawur nih terus ditinggal. Maka mereka tidak dapat melihat beliau dan mengibas-ibaskan debu dari wajah dan jenggot mereka. Seraya mereka berkata, demi Tuhan, kita tidak dapat melihat dan mendengar suara beliau, suara Muhammad maksudnya. Sorotan kitab Khozinah niku kena tinggi, ayat niku kena tinggi nopo bubarne perkumpulan dolim. Contohnya bubarne perjudian, bubarne wong dolim, nyadarne wong sing nopo kalau wau di atas wong takabur dan sebagainya. Ikuti waca kata Khozinah, insyaallah boten lepat dibaca 7 kali kalau nggak salah, dibaca 7 kali, ditiupkan di debu atau pasir atau kerikil, lalu dilemparkan di daerah yang dimaksud utawa dalanan ketilakan. Dan cerita-cerita tersebut sebagai cambuk juga bagi kita. Dulu kita terus nih dari awal tadi siang sampai sekarang, Nabi niku gak pernah mengikrarkan dirinya sebagai Nabi. Nabi niku tidak pernah membuat satu statement lah bahwa saya adalah Nabi. Tetapi Nabi kita diakui sebagai Nabi, bahkan Rasulullah mulai zaman dunya urung enek, langit bumi durung enek, wis diciptakan Nur Muhammad sampai akhir zaman. Nabi-nabi liyane kami katakan tadi hanya satu kota, satu daerah, atau bahkan satu negara. Zaman Nabi Musa itu malah hanya satu kota, satu negara. Tapi kalau Nabi kita Muhammad itu seluruh dunia. Lo pembelajaran dan cambuk kita niku nopo? Ojo sok gampang mengaku diri kita sendiri. Ojo sok gampang awake dhewe ngarani bahwa diri kita itu lebih baik ketimbang orang lain. Pelajarannya simpel. Apa itu diperkenalkan dari hal apapun juga lewat istighosah ya misda alaihissalam.
Dan apa bertemu dari beberapa kalangan, mulai dari Pasundan, Jawa, atau bahkan di luar Jawa, atau penduduk pribumi sendiri. Cara nenggone Bojonegoro ini apa nika teng daerah kula kelompok Samin dan sebagainya itu adalah penduduk pribumi. Dan bertemu dengan beberapa karakter masyayikh, kiai-kiai, guru sesepuh kita di Indonesia ini. Enek sing salamane iki ya dicungne, cucupi wolak-walik iku enek. Enek sing salamane guru matul ngono tok ya enek. Padahal cara riwayat Nabi salaman itu bahkan sahabat itu sampai digeret karo Kanjeng Nabi. Krana wedi sungkem, ngerti sungkem? Krana wedi salaman karo Kanjeng Nabi. Bosone salaman itu sungkem. Akhirnya mung sebatas demek tok. Mung sebatas demek pucuke tok. Enggak lebih daripada 2 ros. Dan pada akhirnya apa yang terjadi? Dipeganglah tangan orang tersebut lalu ditarik dan nempel tengah-tengah selar ibu jari dan telunjuk niki, gegem sak kuwate ngene iki lho salaman. Karepe sampai dibelajari sedemikian rupa kono. Dan pembelajaran kita yang kados mekaten juga merupakan satu cambuk bagi kita. Cambuke apa? Awake dhewe manungsa. Sampai belajar mulai dari tingkatan awal sampai entah berapa tahun ke depan, akhir di pembelajaran pondok pesantren Adran Al-Haris. Mulai kelas 6 ibtida sampai kelas 3 aliyah. Pembelajaran kurang lebih sekitar 6 sampai 7 tahun. Apakah cukup 7 tahun tersebut untuk belajar? Jawabnya wis, tapi di dalam pembelajaran pelajaran pondok pesantren di dalam dinia. Tapi untuk mempelajari tentang ilmu dan pengetahuan masih kurang. Jujur, Abah sendiri sinau Yuning Al-Haris, belajar Yuning Al-Haris. Beneran? Apa jujur? Sebelum ke Al-Haris boleh tanya apa aja yang dilakukan di Jambes sebelum di Al-Haris. Boleh tanya di siapapun juga. Ya apa wae apane. Campur sing koyok ngono ki mang nek diartikan Abah iku mang gentun banget gitu. Pol gitu. Nek ngopo kok gak tak tutup nih pada waktu ini. Nek ngopo kok nek kono kok mung hanya sebatas apa istilahnya guyon tok dan sebagainya. Dan cambuk kita pada malam hari ini kemarin tadi siang dikatakan bahwa kaum Quraisy tersebut sampai mengatakan la iya Muhammad itu ora tau budal sekolah tok ora tau lek sampean lak mending budal sekolah senajan tok gak teko sekolahan. Budal tok niku lho Nabi ora tau apa maneh ngaji utawa belajar. Apa wong kafir kala wau pripun gawe ning liya ngono kok ngaku. Nah, sing ngaku sapa gak enek. Nabi setelah diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai kenabian lalu mengikrarkan dirinya boten. Sampai si Arpun niku kita dekat ora langsung bior-bioran bengok-bengok agama Islam, ayo mari kita masuk agama Islam boten. Lo harus benar-benar kalian garis bawahi napa dawa apa kalau jangan mengaku diri kita sendiri ya. Kena engkres, kena sombong tapi wis mumpung. Lek durung mumpuni jangan sampai, walaupun toh itu sombong tidak boleh. Kudune piye walaupun toh wis mumpuni ya aja sombong.
Kenapa tadi Abah katakan wis mumpuni sombong kena? Karena tidak mungkin kalau orang sudah mumpuni iku mang bersifat sombong. Takabur tadi Abah sudah mengatakan 3 hal. Enek ilmu, utawa kepintaran, kekuasaan, jati diri manusia, kekayaan juga termasuk. Jadi banyak hal sing iso dadekne wong iku mang takabur. Sugih wal apa maneh enek wong melarat sombong. Enek. Sing enek wong melarat iku mung ngresula. Padha eleke ngersura karo sombong. Padha eleke wong melarat ngersura. Diwenek iki sugih sombong. Pendem eleke. Agak repot dadi penungso pendem wae. Makanya apa katakan simpel mawon lah, jangan mengaku diri kita sendiri. Sampai apa tadi mengatakan sombong ojo engkres ojo engkek lek durung mumpuni. Karena apa? Kenapa yakin wong wis mumpuni gak ngarah wong iku mang duweni sifat takabur. Sering Abah katakan takabur niku tingkatan dhuwur, tingkatan mulia bagi mereka yang memuliakan sifat sombong. Biasanya enak wong sombong itu malah bangga niku ya. Wong sombong itu malah merasa dirinya lebih dari yang lain itu kan. Terus kaya sediahan. Apa jare wong wis kleru kabeh dan sebagainya. Gak ngerti yo lek dhuwur langit eneng langit. Wasawa'un 'alaihim a'andartahum am lam tundirhum la yu'minun. Wasawa'un lan iku padha alaihim a'andartahum utawi yen to medeni sapa sira ing aksari kaum alaihim ing atase aksari kaum antartahum utawi yen to medeni sapa sira ing aksari kaum amlam tumtihum amlam utawi ora tumtirhum medeni sapa sira ing aksari kaum la yu'minuna ora padha iman sapa aksari kaum li annahu krana temen setuhune kelakuan sabata iku wis tetep fil ilmillahi ing dalem ilmune Gusti Allah. Ing dalem ilmune Gusti Allah taala maha luhur sapa Gusti Allah annahum temen setuhune aktari kaum la yu'minuna iku la yu'minuna ora padha iman sapa aksarul kaum bal yamutuna bali bakal mati sapa aksarul kaum ngalal kufri ing ngatasi wong kafir bayat kuluna mongko padha manjing utawa mlebu sapa aksarul kaum annara ing geni neraka fa'ala mongko ing ngatasi hada takdiri ing ngatasi ikilah takdir yakunu ana apa ing daru medeni takidan utawi nguwataken lil hujjati maring hujjah nguwataken lil hujjati maring hujjah innama tumtiru angin pestine medeni sapa sira manitaba'a ing wong kang
anut sapa man adzikra ing pangeling-eling wa khasyar rahmana lan wedi sapa man ar-rahmana ing zat kang paring welas bil ghaib kelawan samar wa basyirhu bimaghfiratin wa ajrin karim wa basyirhu mongko bebungao sapa sira ing man bimaghfiratin kelawan pangapura ajrin karim ing ganjaran kang mulya yakni ngersakaken sapa Allah Gusti Allah Ta'ala ya Muhammadun ing Muhammad ingdar utawi oleh meden-medeni sira ingdaruka utawi oleh meden-medeni sapa sira bil Qur'ani kelawan Qur'an la yufidu iku la yufidu ora maidai illa man angin wong amanakan iman sapa man billahi kelawan Gusti Allah wa bi risalatika lan kelawan utusan sira faman ittaba'a mongko utawi wong lamun iku anut sapa man ahkaman ing pira-pira hukumi Al-Qur'aning Qur'an wal hadis lan hadis wa dzakarolan nutur sapa man Allah ing Gusti Allah Ta'ala bil qalbi kelawan ati wal lisan lan lisan fi halil ghaibati ing dalam tingkai samar minal khalqi nyatane saking makhluk wa khaufa lan wedi sapa man minal adabil ghaib minal adabi nyatane saking siksa al-ghaibi kang samar alladzi akhbartahu kang wis nyeritakaken sapa sira ing alladzi bil Qur'ani kelawan Qur'an wal hadis lan hadis faman mongko sapane wong kanat kang ana sapa man fi kang iku tetep ing dalem man hadhil ausofi apa hadhil awsafi ikilah pira-pira sifat wa basyirhu mongko bebungao sapa sira ing man bi annallaha kelawan temen setuhune Gusti Allah Ta'ala ya ghafiru iku yakfiru ngapura sapa Gusti Allah jami'an dunubi ing sekabehane pira-pira dosane man wa yudkhiluhu lan mancingaken sapa Gusti Allah iman al jannata ing swarga wa yu'tihi lan paring sapa Gusti Allah iman sauban ing ganjaran adiman kang agung amin karena mereka telah tetap dan ditetapkan di dalam ilmunya Allah wasawaun alaihim a'antartahum am lam tundirhum la yu'minun ditetapne piye kaya sampeyan kabeh kalau zaman sekarang wis masih Islam ya wis Islam nguatne tok Islami dengan sendirinya akan tumbuh imannya itu cukup kejar imannya tapi kejarlah Islami kuatkanlah Islam kita oleh wis Islam yang kuat iman itu tumbuh dengan sendirinya karena kategori iman akeh banget enek iman sing ora iso tambah ya ora iso sudo enek sing imane iso tambah ya iso sudo dan seterusnya lek awake dhewe kepengin nguataken tersebut keeneng liya kecuali jalane kuatkanlah Islam yang baik. Carane pripun? Yo salate, yo puasane, yo zakat dan sebagainya rukun Islam ditetapkan. Bahwa telah ditetapkannya ilmu Allah tersebut ke dalam diri kita berdasarkan
iman dan Islam kita. Innama tunziru man ittaba'a dzikra wa khasyiya ar-rahmana bil ghaibi fabashshirhu bi maghfiratin wa ajrin karim. Sesungguhnya kamu hanya memberi peringatan kepada orang-orang yang mau mengikuti peringatan dan yang takut kepada Tuhan yang Maha Pemurah, walaupun dia tidak melihatnya. Maka berilah mereka kabar gembira dengan ampunan dan pahala yang mulia. Kadang turuni apa? Allah Rabbiya Karim. Turuni Al-Quran dan Al-Hadis itu bisa menjadi ketakutan bagi mereka yang tidak mempunyai iman, tapi juga bisa tidak menjadikan rasa ketakutan tersebut bagi mereka yang sudah mempunyai iman. Contohnya, koyok santri-santri dimanapun saja santri itu berada, diwacane Al-Quran, woi, kilo dengerin Al-Quran, sapa sing gak netepi Islam, iman, bakal masuk ke dalam neraka. Santri diwedeni kaya ngono kuwi di dalam Al-Qur'an diterangkannya pun gak akan tergetar hatinya santri. Bahkan diiming-imingi ganjaran pun lek imane ijik ambang. Alah, paling jawabane wis tahu. Paham gak maksudnya apa? Lek wong sing duwe iman ning gone Al-Qur'an kok diwaca apa bolak-balik gitu. Lek imane iman sejati. Jawabane ngoten. Makane Al-Qur'an nek kalau bagi orang yang beriman iku kangge ngiming-ngimingi surga. Bisa jadi. Ngiming-ngimingi swarga. Contoh kaya kalian semua nek diomongi bab maksiat, diomongi bab dosa, koyo-koyo alah setahun. Bener gak? Ingati kalian itu wis pas-pasan mawon. Soalnya imane awake dhewe wis pas-pasan. Tapi kalau kalian dan santri dimanapun juga sing sampai sujak sampai gara-gara bisa dengar ini terpaut bahasa Indonesia, wis ngombe sepret pisan ngombe sepret ngono bahasa Indonesia ini lancar apa? Tapi Al-Quran bagi mereka ikimang yang mempunyai iman yang sing pas-pasan ikimang lek di nopo iming-imingi surga. Iki koyo-koyo mantep oh iya ya. Wah, nek ngono aku sok bakal ngamal ben oleh dalan surga yang baik. Wah, aku nek ngono tak nuntut ilmu karena menuntut ilmu termasuk adalah kuncinya surga. Karena kuncinya surga dimanapun kunci berada itu pasti ada gerigi. Sak polos-polose kunci tetap eneng lenggie, pasti ada geriginya. Dan salah satu gerigi kunci surga adalah ilmu. Wis nek kono tak golek ilmu ben oleh kuncine. Lali lek awake dhewe iki mang ngremehne bab neraka. Makanya di salah satu pengajian apa ya untuk promosi saya itu. Kita ini tergolong pencari surga. Tapi lalai kalau kita ini dikejar neraka. Paham gak? Lek Quran iming-iming ning santri, lek bab dosa malah ngremehne. Tenan, malah ngremehne. Tapi lek Quran, hadis iki mang diiming-imingi tentang swarga, koyo-koyo malah ngremehne lek diomongne tentang bab dosa kalau bagi santri. Alah iya, wis roh aku lek maksiat dosa, wis roh aku lek ngapusi gimana, wis roh lek cerewet.
iya wis weruh ya padha wae lek ngamal ya padha wae wis weruh. Jikalau kita ini berbuat amal dengan baik pasti mendapatkan surga. Padha ruwe, tapi nompo ning ati kadang berbeda. Paham? Kudune piye? Diteguhkan Islam iman kita. Demikian juga kalau Al-Qur'an iki mang diiming-imingi. Demikian juga kalau Al-Qur'an ini diiming-imingi bagi mereka yang belum mempunyai iman, wong-wong kafir kok wae diremehne. Sebaliknya lek awake dhewe iku mang lek diiming-imingi lek diomong tentang napa perbuatan maksiat itu adalah dosa, padha sebaliknya lek wong kafir iki mah diomongi lek bab neraka cocok iki aku. Ayo wingi Bojonegoro ketoke sepi dalam kurun berapa minggu kemarin Polres Bojonegoro sebanyak 3.800 liter oplosan putihan topi miring-miringe topi. Lha kok yo eneng. Ini Bojonegoro ketoke ayeme kaya ngene. Makane syariat agama kita pegang teguh kuat. Al-Qur'an dan Al-Hadis, ijma' dan qiyas. Karepe ning gone statement apa mengatakan kalau kita adalah mencari surga, senang soalnya tapi lali itu awake dhewe goleki swarga tapi ijik kecek nek neraka. Lupa kalau kita ini dikejar oleh neraka. Lah nyapa lo ngaji api kaya ngene metu langsung misuh. Itu padha wae teh. Impas lo ijik mending. Makane kalau mau apa ngomong piye, jangan mengaku diri kita sendiri. Kena misuh, kena sakarmu dhewe sombong dan sebagainya. Kalau sudah mumpuni ilmu kalian dan lahir batin kalian, sombong urung mumpuni mate. Ning jaba ngomong, "Tito yo, waca kon mburi potel lor kabeh." Lah urung tiba yo kok sombong. Sombong iku tido ya. Lek wis enek wong sombong berarti wong iku wis tido. Hati-hati banget. Makanya seperti halnya dikatakan nopo mulutmu adalah harimaumu dan sebagainya. Ya sami mawon. Kaya awake dhewe bingung swarga kaya sekali ngranggen ning ngarepe swarga. Jahat betul. Poso wae kadang ngelek riya apa sih? Ayo ora ngono kok. Ngelek riya ngono sing bayang asin enak rek. Iya cis. Paham ya? Jadi monggo wis kuat tenagamu, raihlah ilmu, carilah ilmu, carilah apa indahnya bertolakul ilmi yang sebanyak mungkin. Karena berkaget ya pasti kok. Jangan salahkan apa salah gimmick gitu. Karena itulah yang nanti akan menjaga dan menghantarkan kita ke depannya, baik ataupun buruknya. Muga-muga saiki utawa akeh ilmu yang kalian peroleh mendapatkan ilmu yang manfaat dan barokah dan menjadikan kalian semua anak-anak yang soleh bersalihah. Amin ya rabbal